yo nang omah tapi malah rene iki. Yo kayak ngene iki nek mulai aku yo ora wani. Piye iki? Ini ngapa mana gini man? Arek saja kusut raimu gilani no. Tunggu ini lho. Tak ceritani. Mulai ngono. Ya sukete saiki ora nek sing lemu. Ini aku tak ceritani. Ngapa kuwi arek? Ora kancane mabuk bulit malah biayaan terus gubuk. Duit kondek iki hilang. Mana bani iso hilang piye? Ora duit kok ndi? Ndek iki kae lho. Duit kok aku kae. Iya, kopit kae. Arek iso ilangi tok joko ngendi? Lah wong Mas Aryo wis tak gomleh, jojok iki mosok tak endek-endek ora enek. Tak titip ning Indonesia ora, sapa kancamu sing siji iki trondol kecil iso. Ora wong lopo yo wis tak dungi separo, aku yo separo. Ngono lho. Arek tok dundung separo-separo ki ora tak kene wong tuamu sik ono apa piye? Ora yo tanggo jajan dhewe gagasanku. Iki kelewatmu darah ndi? Daerah Kitan rono lho. Piye ya? Sik ngene. Kowe enak acara ora? Ora enek, Kang. Kowe pengen ngerti to, intine pengen ngerti sing jukuk ditmu sapa ngono to? Ya pengen yo gek tak anu ngono, tak kon balekne. Butuh nek anu gerbapuk iya mending Iya. wis ketemu ngerti wonge sing. Kowe ngerti solusine piye? Wis ngene. Iki aku sak gatel kabeh urung ngadus wong jenenge bar kok golek suket. Yo. Aku tak mulai sik. Kowe engko nek minat, kowe engko nyang nggon aku. Jam piro? Sak jam-jame wis to. Ning Iya. yo bar-bar magrib bar jam nek luwih afdole luwih enak yo bar tarawih. Iya, iya. Engko tak ngajak kancaku ya. Wis karepmu kowe dhewe kok nek aja akeh-akeh lho ngajak kanca. Iya nak. Lah soal iki kan urusan kaya ngono to. Heeh. Terus aku tak mulai sik ngono anu nyang nggon aku. Iya iya Kang, gampang. Daripada Ya terus ya Kang. Heeh. Terus. Sik. Yo. Kowe arep mulai to? Iya. Mulai sisane lho. Ya ayo nak bareng. Lah iya. Terus lho Kang. Ya. Tanya kok apike ra ngono. Aduh. Jam piro iki jiman nek urung rene iki? Berarti giar HP arek. Merantang teko-teko iki niku urung tak kabar iki. Ko. Niko. Rene asik. Ada kabar baik iki, Ko. Ketah to? Oke Bang Jian. Pasang ngegam ae. Lewati gubet-gubet ayo kan. Yang dalam ibu irang. Duit jiman ki ilang. Hilang sing anu. Wis paten sik HP-mu iki paten ono sik. Masa kok. Sing anu. Atur pinter ini iya Murdiano. kan ngabus awak dhewe to pisan gara-gara anu kae kan duite ilang mau kan ketemu aku nang sawah apa sing arep suket lah terus njaluk solusi nah aku PKP carane duitku iso bali kan lah sik giar api ae Anu sih. ora sesuk ya iki mau wis kencan karo aku kok Mau seneng gubuk wis ngomongi wong. wis tak omongi dino tapi iki wong rene ora mudeng aku Ngejane piye iki? ini dek itu kerjane digarap sing biasane kan. Oh anu tuyul. Ayo ta. Berarti wong dhek ngomongin nek pengen ngerti tuyul ngono. Urung. Sing jikok duitmu kuwi pengen ngerti ora tak ngono. Ya pengen kan, perlu digopoke ya tak ngono. Dek
sanggup. Lah kan kok dipercayakan karo si Gento. Oh, Gento udah, di udah kae. iya. Kae ku anu, Pak. Kuangane sing enak-enak sing kuangel lah. Iya kan yo nggak awake dhewe tetep nganggo persyaratan lah. Rekake ngono kan nganggo sajen-sajene apa. Wis ngenteni sik. Oke, sik. Tak nyamburi sik. Metu loro. Iya sedang ngono. Oke bener. Terbaik kok Pak. Monggo. Jiman. Iya sing kok gampang. Aku es susu ya, Mas. Iya, Pak Ali kelawane kok. Sik ya sing sowo ngene lho. Sedhewe pasti watu. Ngangel ra kok iki. Iku tuh sik lho. Masuk. Sampurna mil. Ger. Korek. Iki kan udah top. Iki kan entek. Waduh mau. Masa ku cek siji lho, boleh entek lek. Wis kutu-kutu. Tak. Ah, gede. Yes, yes. Bukan garam, asin. Gila kita kau ini. Ini tamu lagi. Ini kan. Piye? Kamu tidak? Biasa anu Sing. mus mau ya apa enak, Bang? Jadi Oh, ini- kamu tak? Iya. Iya, jane Aku sama bapakmu bro. urung. Oh, kamu ini general di bapakmu sih. No. Iki ngene iki to. Intine sing jikok dibuhi tak terawang iki mau to, mulai kok ngarit mau iki. Ternyata ora ji kok dibuhi. Lah piye? Dijikok lembut, Genah. wis genah. Ora aku sih. Orang Barang goib-goib ngono iki. dijikok puyuh. Kowe ngerti solusine kan Bali kuwi bisa ta? Iki solusine ya kowe kudu cepak anu. Sesajen lah intine ya kaya yo ini sajene wis ora usah terlalu ekstrem-ekstrem ngono kuwi ya iso. Ya kowe gunakne rokok sak bungkus. Wah. Ya nganggo tintir. Nganggo apa meneh? Kuwi lho, Nganggo dawet anu. Bola rejo. dawet jaluk ngarani dawet ireng gitu ya. Pirang soalnya. Ki piro lho? Lah gur pira lho dawet ki, terus karo panganane apa lah ngono. Lah goleke ngendi dawet? Wis sak saiki lho. Nggone Mas Bombot Banjar iki dawet ireng asli Purworejo ki enek. Oh Mas. iya. Kono malah asli. Kayak kuwi kapan wi? Dinone. Main murah enek Dinone kapan? Nek iso yo bengi iki. Kowe nyepakne alate yo kaya piring ya piring tok. Ana tintir. Yo kan nggo rituale kembange sak-sake lah. Penting Nggo rituale gitu maksudku. Oh, ojo kembang kertas, kembang-kembangan ngono kae yo ora dadi kan. Entek kudu bisa. Karo anu. Tinggire sing minyak pet. Oh iya. Kudu minyak pet. Ya lara minyak pet saiki ben gue neboki rai malah repot. Repot. Saiki piye? Dan sedek kuwi ilang malah kan modal semene mbane Mas. Lah kowe pengen detno, kowe ibarat iki modal iki sak gedene go 20.000. Iya, timbang ilang. Kowe ndek men pernah nyoba to? Iya. Piye hasilnya? Ya ketemu. Heeh. Ketemu kan? Nah, iya kowe. Iku tuwile ngarep sembuh oleh. Ning iki anu, olehku nek wis ngerti wujude kuwi, ya ta? Kowe kan ngerti wujude. tuyul.
wujude iku nek wis ngerti kowe ora oleh emosi. Lah apa nih, Mas? Nek emosi dampaknya yang aku karo niku. Lah soalnya kan sing Ngerteni iki. sing nyelukne kan aku karo niku. Ngerteni ning kowe iku. Janji ya iki. Salaman sih. Nek ngacak kowe ngerti ora oleh emosi. Oh iya. Iya ta? Juga iki. Lah nek pamane emosi Iki ora entuk wong kek sesuk piye? Paling sesuk. Ya iki kudu saiki kok, kudu wengi iki kok. Wis saiki wengi iki metu wae kok berarti Mas Mbobet iki buka iki. Wong dhek iki tutupi bengi. Karo ciki-ciki kuwi lho. Lho kono iki panganan akeh. Nek enek karo ceker barang. Buah. Komplit. Anak-anak Anak-anak apa berarti. Nek tangki Mas Mbobet yo akeh. Oh iya. Dawete wong iki ngantek bukake jam bengi kok. Masa aku dhewe aku yo. Kowe kancan to Mas? Iya iya tak. Ya to nek tenan saiki wae. Wong papat ora apa-apa. Ora apa-apa golek kancane. Ora masalah. Nek kowe yo malah isin nek golek wong akeh. Lah aku yo wedi. Wong loro ae. Iku tak golek kanca pokoke. Ya dong aku arek wong dadi loro Pokoke kok. golek kancane. Oke tak Karo aku Aku tak tunggu. ora Engko karo gendok barang. Iki 100 tahun, iki wis tahu. Wis gendang kowe iki sak uangan, iki wis jam Jam piro? 11. Jam mati. Jam 12 kurang 5. Jam yo mak jam 11 iki iki sak tutup mbok masuk. Oh ya wis nak Kang, tak golek anu spare part sik. Perpat dengkul muandul. Bekel arep ngopo? Aku tak nganteni iki sik ya. Kowe kok ngene lho, oh bali aku. Kowe golek dhewe. Iya. Aku nek ngasih ngono lho aja musuh. Oh iya wis kowe dhewe ya. Ya mau nek bocah tak canggih Kang aku. Oh ya tak anteni kene ya. Ya wis penting gek tak ngene kene gek. Matur ya Kang, tak jumene. Masalah piring sak andane kok wis kene enak ya. Iya. Ya wis hati-hati ning dalan. Wis hati-hati. Bener jamnya aku. Ngebit L2 super. Jarine BZ. Ampret. Saiki ayo awake dhewe makne ane alat-alate koyo piring ngono awake dhewe sing Pak. Aku nganteni kene. Wah abang melu. Kopinya ndi jare? Kopi. Sandal ku Dajak ndi ya. ya? Didajakne apa kuwi? Dawet. Ini sandal soal sandal ya? Iya. Yo, pokoke ram tuh yo Lik. Aneh-aneh wae mek njaluk es dawet. Kula nuwun. Monggo. Tumbas, Mas. Ku apa lho Le? Jajan wis. Bapak lelehan barang. Sing enek kene tak tuwune kabeh. Wah. Dah duitmu lho kowe. Iya, no. Tuku dawet ireng, Mas. Wah, ora Jawa, adem bosake. Ora iki nggo sajen kali, Mas. Sajen apa? Duit kuwi lahir nang sajen jarene. Ini juga sapa? Empuk, iki arep dianu anak kae. Wah, lha ora aja begitu tunggak jobor ya ning titik es iki. Iya, Mas. Cek piro? Yo Wih, tak enak iki. Pasti kelaru lah ada soto iki. Piye to arek Iya, apa? pasti. Karo panganane iki, Mas. Milio jipun kabeh. Los rombong Bakule los nasi padang, Oh, iya. jipun kabeh. rombong iki men. Yo, jipun nggo motor ora mulai. Ora, Mas. Yo, Ngene kuat aku. gua saterke naga Mas, go mulai jasane. Iya, Mas. Bakule ya. Bojo iki mbok nyantil lho gede kira mulai bakul Oh, dhewe iki. ora mak keloni yo. Boh, drek kae malah. Cek piro lho iki ngeleh bungkus iki? Telu wae, Mas. Telu wae ya. Iya, i. Bayane cukup jauh. Aneh. Wedone ra kok. Ya melu ning endi ya niki? Aduh, kaya ngene ngene. Ya. Iki ada tak gawa sik, Mas. Gon apa? Rombong kabeh iki. Iki atuku neh. Iki aku ngene berhiburan bakul ngene iki. Oh, ora butuh duit. Ora gua apa tuku karemu. Iki gur Oh iya ora apa-apa kayak duit ya arep. Iki ya? Iya iya. monggo, Mas. Iya, iya. Mantap nggih. Sesuk nek tuku nek awane hele aja Oke. yayan iki Halo, batu Mas. waya leren barang. Ya ya ya. Duit naisan kuwi. Bocah kayak mau jare Alek. Lah lagi prejengane kaya memean ngono lho. Golek dulu piye kodak. Ya jejeg duitmu iki dicorong sikaran tuyul kuwi engke. Wah, udel ini kene. Pusing iki malah ngene iki. Wes. Saiki dirembuk nih. Kabeh wis kok. Piring kembrengmu tak cepat ngono.
Wes tingkit bak karo. Lilin kok tidur beneran lho. Karena dari Ciman kok. Suwe man Pak. Lokasinya ditentukan. Lah ya bisa. Ayo Rene. Yo, tak rombong tak berubahke. Masuk man. Tambah tenan iki ngono. Lagi iki cepet iki. Nggih. Ceker ora nek. Lah niku wonten jero mriku, Mas. Sing penting ceker. Oh, iki dawet iki jajanane iki. Lha iki tuyule kesenengan lho nek carane kaya ngene. Mboten napa-napa, Kang. Ya demi Lomo. duit. Demi Nek bakule yo loyale nang kon saiki nek duit 20 juta kunjung. Lah nggih. 2,5 juta. Iki jajan muli paling yo gur entek 50.000 Ora apa. Wis saiki rasa kesuwen. Ayo ning lokasi. Iya ta? Yo. Ning lokasine sisan. Ayo kok iki iwak diwaki nggawa Mas, turun ya. Nggih, Mas. Lha udute urung. Wis Rapopo. Udute engko tuku ngon warunge sapa ana ya. yo campur rami karo budal garam. Apa ya? Oh, udute. Iya, heeh, ora apa. Yo saya Kang. Yo, ngendi ki lokasine? Ah, wis manut aku. Keren. Jenengan din. Ya, sip. Ngaku wis cedak beritan kulo. Iki sementing donga dinonga muga-muga ya berhasil nek kirane anu ya aja duwe emosi. Iki kan wis komplit kabeh. Bu, sapa Bento disekseni ya. Kowe sapa Haji, Jiman. Karo iki kan sajen-sajene wis komplit. Iki enek apa kuwi kembang, ndok. Iki duwite ya wis. Iki duwite ya tak lus-lusane sik ya. Oh iya. Kuwi ku anu sik. Ora apa-apa. Heeh, duwite iki wedi kuwi. Iki tak donganane sik. Gen supaya metu. Wes, sik. Iki garek kowe engko ucapanmu melu aku ya. Nggih. Poh saripo, Saripo. poh saripo, Saripo. poh saripo. Saripo. Banjir kali ini kepoh. Banjir kali ini kepo. Tuyul saka etan, Tuyul saka etan, tuyul saka kulon, tuyul saka kulon, tuyul saka lor, tuyul saka lor, tuyul saka kidul. tuyul saka kidul. Jedul, jedul, jedul. Jedul. Balekno dhuwitku. Balekno duitku. Nah, iki kan wis tak ucapanmu wis ndirokne aku to. Nggih. Saiki kowe ndonga, Ndonga. heeh, karo merem sing Merem. kusuk. Pokoke intine duitmu ndang bali karo Nggih, siap. apa sing tok karepne ngono lho. Nggih, Hajatmu apa kuwi. Oh, iya. Nah. Dipiti saiki. Ya, bismillah ya. Yang kusuk. Dirasapi. Dirasapi yang kusuk. Engko nek arep wis ngomong ya. Weh, arek suarane Kang apa iki? Iki anu iki, masuk ya. Iki suara kriuk sing tak rungokno suara kriuk-kriuk. Iya, kriuk-kriuk kaya kutu-kutu ngene apa? Kuwi tuyule lagi. Sedaya arep metu ngono kuwi biasane. Sing kusuk ya. Iya, Kang. Pokoke apa sing tok karepne berdoa sing kusuk. Iya, Kang. Ya. Wis, Rung, tok mundonga Wis, Kang. tetep merem ya. Nggih, tak. Sartane kok kene. Nggih. Tangane dibuka kabeh biar lurus. Nah, iki syaratannya ngene ya. Nggih, Kang. Oh, tuyul dan teko tuyul. Tuyul dan teko. Tuyul dan teko. Tuyul. Yo, set. Oke, amin sih. Terus
tenanan lah amin. Tenanan sing netep sing kusuk. Amin. Ning kusuk, amin. Sing mantep pokoknya amin. Wah, Amin. mantep amin tenan. Amin. Amin. Sip. Wes. Mulai. Nah, iki saiki gur garek ngenteni kaca ya iki sing urung. Cak sik. Ning kono. Oh, jikun sik kacane teh. Jikun sik. Siap. Ini kayak metu Kang. Yo metu. Wes Mas, kocone Mas. Wes yo saiki kowe iki ayo ngadeg nggon padangan kono. Ngun padangan. Yo ngon padangan yo. Tuyule sok ning padangan kono iki. Engko meneng sik engko berarti yo. Siap Kang. Kok aja emosi lho kowe engko. Emosi pokoke. Ayo, pokoke do ngasek wesu Dene suwake bate yang awake dhewe pokoke. kowe engko nek wis ngerti nggon kaca jenesu ya. Oh iya Kang. Pokoke intine sing tetek. Ngerti? Siap. Sing tetek. Penting duitku bali ya. Heeh. Ya. Tetek, tatak, tuk. Ya siap. Ora entuk maksudnya emosi dampaknya aku karo si Ya. iku ya wis ya. Ya. Bang, Ya, pokoke tenan lho. Heeh. iki tak cekel sik kocone. Ono. Ndonga. Langsung 1 2 3. Weh. Biangsat. Ya yo kuwi. Sik. Kuwi. Tuyule ya kuwi ngerti. Lho malah iki irange apa? Ora sing kose. Ngono kuwi kose. Piye iki nek ngene iki? Bangetan Kang. Iki kowe nesu karo aku. Ya iya. Janjine mau. apa ya Mau janji tenang. Janjine Oh mau. lah Bang. Penting duitmu ketemu. Temu apa iki?